Gusti Allah Maha Pirsa. Nanging kenapa isih akeh sing tumindak dosa, sing becik ketitik, sing ala ketara. Eling-eling manungsa yen bakale ana surga neraka. Thank you.
Ya Allah Tuhanku, ku sujudkan hatiku. Ya Allah Tuhanku, ku pasrahkan jiwaku. Wa fu ana wa fir lana warhamna, irhamna ya arhamar rahimin. Wa fu ana wa fir lana warhamna, irhamna ya arhamar rahimin. Ya Allah Tuhanku, ku sujudkan hatiku. Ya Allah Tuhanku, ku pasrahkan jiwaku. Wa'fu ana waghfir lana warhamna, irhamna ya arhamar rahimin. Wa'fu ana waghfir lana warhamna, irhamna ya arhamar rahimin. Mau puasa.
sholat. Hey, bulan Ramadan kagak mau puase. Podo lali utawa podo mlali yen bakale sapa wae mesti mati. Ditakoni mungkar lan nakir, ditakoni ra iso dipikir, yen keliru rasane koyo disamber petir. Sapa to kuwi Gustimu, sapa to Kanjeng Nabimu, lan apa kitab sucimu. Gusti Allah kuwi Gusti Kanjeng Nabiku, Al-Quran kitab suciku. Podo lali utawa podo mlali, yen bakale sapa wae mesti mati. Ditakoni mungkar lan nakir, ditakoni ra iso dipikir, yen keliru sane koyo disamber petir. Sapa to kuwi Gustimu, sapa to Kanjeng Nabimu, lan apa kitab sucimu. Gusti Allah kuwi Gustimu, Muhammad Kanjeng Nabi.
marang Gusti Maha Suci. Krungu azan dilungani, ngerti masjid mung dilewati. Bakal mati.